Apa iki? Iki ayam ah. Uduk kaya apa kuwi lho, kaya nek sosis barang, paha kuwi. Paha ana isine ngono kuwi lho, paha ana isine ngono kuwi lho. Kita nyari makanan dulu ya. Iya iki koyo sumpeng ae. Ayo enak sayure iku lho, kita nyari makanan. Kae lho Jepang-Jepang. Ini makanan ciri khas Konien. Adanya cuma setahun sekali. Eh beli apa? Ini apa ini? Ini lho, Rek. Iki apa iki? Ini. Oh enak iki. Iki ya sayap kuwi. Ora babi kabeh ya nek ayame ngono lho. Ya kuwi ya ora njukuk sing babi lho, ngerti babi kok mbok njukuk. Kaya iki kaya nasi goreng ngono kuwi. Sego goreng. Tapi warek. Nyari makanan. Iki kaya martabak iku lho. Kuwi lho. Semprol. Anak kaya. Anak prok ya. Iya. Yo golek sing ora prok lho. Wong ora golek sing ora prok kan ana. Tamagoyaki. Iku lho nori prok, golek sing ora ana proke lho. Makanan ciri khas Konien. Kuwi sini apa ae didelok dhisik ditekokne sini ana BAB ini apa ora? Sempro kok semprol kuwi to. Lah kuwi cumi-cumi ning kene yo. Ana lah, lah iki lho enak iki. Iki lho enak iki kaya ayam swir-swir iki lho. Iki biasa tas. Patang puluh kaya kuwi. Iya kuwi ana tulisane patang. Halo? Kuwi lho sing bunder bal-bal iki pira kok anak-anak suwi. Ana anune apa ora? Iku lho oktopus iku lho enak. Tuku loro gek gandengan ngono lho. Tuku loro dimangan bareng. Ambek iku lho apa iku ne? Sito ngono ya. Dipangan bareng ae. Tuku loro wae ya. Tiba kira tangan kena merah. Iya. Penak ngono to? Iya. Iki sik. Dibagi. Bose sik. 80 ping Indo 80 berarti 110. Oh, 105. Ora kakean to rek lek tuku papat ki. Aja tuku papat lho kakean ya. Ngomong aja tuku papat. Itunya dua ini satu aja ya. Iya. This one is yes. So how much? 120 lho. Iya lho, papat ping iku, papat ping telu kan 120. Thank you. Jaluk kuwi juga iki sunduke papat rek. Eh, kowe nggowe ngombe kowe rong ngombe lho. Aku sing ngombe lho aku. Eh, duduk kono ya sebelah iku ya. Thank you. Thank you, bye-bye. Bye-bye.